tuku tahu duwike suwek manuk puter ana kurungan bojoku gak ayu ya gak elek lumayan pinter dolek utangan sing penting gak tau gegeran nandur suwek ana tegalan bojoku ndablek tak cepitno lawang ana istilah tangga telur ya digotong ya disangga supaya iso ruku sepadha apa guyub lan rukun ojo sampe dilalekno iku kenek kanggone conto anak cucu aki sebab wong urip ngono telur sak pira suwene ibarate wong laku cuma mampir angombe mulane nek iso kudu njaga perasaane supaya gak ndadekno gelane ati gotong royong dulur iku perlune supaya srawung tangga tanggane nek ana wong kesusahan uga wong duwe gawe kudu dibantu saiso isane wong urip ijen ngono dulur gak ana gunane senajan obah mlawah iku kudu nyohon nyailing ana wong mati gak iso budal dhewe mula kudu sing rukun marang tangga aja tangga aja disepelekno nek ana owah kaya mesti butuh tangga najan gak iso bantu apa-apa tapi tak kok dhisik iso pernah-pernahno tapi ana tanggaku dhewe ngomong gak tau ana enake ana apa jare diatasi dhewe bareng awake lara dirasakno dhewe tanggaku iku pancen gak duwe ati wis gak ngailingi tangga kanan kiri dheweke negor dadak mesti emosi nek duwe tangga ngono gak kenek dibeciki gak maido jaman saiki akeh wong sing iri dhewe ana tangga iso tuku TV
awake jerit langsung bunuh diri. Kembang melati mekare sore lotro karari kancane dewe. Nek ditinggal cak awe-awe lotro karari ya koncone dewe. Koncone ya dulure. Koncone ya. Wajane wong Kabeh kepethuk ya kanca. Makane kepethuk ya kanca. enak kanca siji, Gak Ya kaya gak kanca loro. enak kanca loro. Sepelan lawas rek iku. kanca sak kampung. Nah, Kandang dolone tanggane ya kan. ya. Iyalah, Kebetulan persatuan. hari ini ya kita kedatangan tamu. Ini ya Kedatangan dia tamu. jenengan ludruk teko Jember. Oh, pelang ngajak mundur Oh, pela deh ya. Makane wong ludruk ku lek gemi Nastiti, Hati-hati. esuk dadi saiki dadi juragan travel. Alhamdulillah. Kapan kon kaya ngono? Oh. Iki lho isap tanggal. Mosok ngludruk bendina ngeput tugas hutang situ gak iso. Iki jenenge Pak Kak. Pak Kandar teko Gak ngono, Jember. masalah awak dhewe takon rek anjene tanggapan gak tau leren. Iya. Wingi pre total. Lah saiki mulai bulan loro iki kan wis wayahe tanggapan. Ngono lho, tapi panjere wis entek. Tapi yang ngono Cak, makane iku ya saving ku perlu, ya toh. Nyelengi untuk masa depan perlu. Aja njagakno oleh saiki dipangan saiki. Investasi ya. itu penting. Contohnya koncoku jenenge Pak Kandar iki biyen ludruk Jember ya. Oleh bayaran second repis. muncul apa iki jenenge? Oh, zamane Muncul budaya Baru muncul. Dudu iki sadurunge malahan. Merdeka. Golongane Ya wis pokoke golongan iku. Lah, iku biyen oleh bayaran 50 iku ya sing dipangan 30. sing 20 dicelengi. Lah lek incap kan gak. Isap iki bayaran 30 dintekno 50. Nah, iya Lah ya makane iku mangkane aku ben mulai ditagih tangga. Ya mbok selalu mins aku. usaha travel saiki berkembang sampai era saiki. Travel. Wah, aku terus eling sesuatu aku. Ya, Travel. Iling ojo sampe kae Iki banyak travel sing rada sambat. Banyak UMKM sing nang pinggir-pinggir laut itu akeh sing sambat, ya. Travel kapal lah Mas De. Travel apa, Cak? Ya travel sing Travel umroh apa muatan. travel rekreasi apa? muatan rekreasi, Ah, pariwisata. Pariwisata. Lah, kan Mas waya akibatnya? hudanan kan sering terjadi kecelakaan di pinggir laut, di pantai. Oh, ya karena Iku. ombake gede. apa Oca? Apa mergo Ya. dipatok ngono ta? Ngene lho rek, kadang-kadang ya awak dhewe ku nggawa anak-anak sekolah kaya wingi nak Mojokerto nang ngone pantai Drini. Iya. Drini Jogja. Jogja. Itu kan segoro kidul iku rek. Iya. 230 wong ku diawasi cuma wong 11 atau 12 kurang toh. Sehingga terjadi kecelakaan Gak seimbang. sampai apa banyak Hanyut. yang hanyut. Heeh. Apa Terbawa tewas di ombak. sana, Iya. mati piro 5 bu 6 papat. Empat. Ya. Duh, sampai tambah wis. Nah, ikan gini kadang-kadang di tempat-tempat wisata tertentu itu kan kadang-kadang ono larang-larangan. Ono pamali nih. Ono peraturan iki. Nah, Ono pamali ku malah. pamali. ya. Kadang-kadang nek nang segoro kidul kan ono tembung paunen-unen. Iya. Jarine Apa, Cak? wong tuwek biyen. Iya. Apa Gak Cak? oleh gawe klambi kuning. Ijo. Gak oleh gawe klambi ijo. Ijo. Kan Dek, macam-macam. iku malah sampean ungkap masalah pamali ku malah. Nah, Iya. ini nggak balik kambang. Itu nak pandai ojo bisa-bisa sweet-sweet. Oh, Tapi ini kenyataan. Maksudnya sing sing Sweet ya. Nah, gak oleh ya. iki ana ombak di sweet iku ombakku malah teko Tambah gede. nyerang. Iya. Oh. Lah tapi ono kejadian kancaku nyata iku Iya. ya. Pas ono ombak dek suwit-suwit ya. Salah tanggap. Apa? Sing disuti arek wedok ono pacare, diantemi kancaku. Nah, iku Tapi iki ana neh WA Iya. wingi. Sing perkara tuku rambutan tulisane 8.000 tapi bareng tuku 8.000. Aja nyemoni aku jadi di WA aku. Wah, aku Pak ono tunggale. Aku sak terkejut kabeh itu kan. Gemar iku ono tunggale. Ngene deh, ada tempat-tempat tertentu itu misalnya kayak pinggir pantai ya, kayak Drini kan anak pusaran air di sana. Nah. Palung-palung kadang-kadang gitu ya. Mulai dilarang
ojo nengah-nengah, sebelah kene iku ojo. Di situ ada Ikan ono batase ya. Nah, iya. Kayak tanda iku Nah. dilarang Ya. apa Dilarang mandi. menyemplung, Iya. maksudnya. Iku Iya, dari mandi segi di- tempatnya Cak Iya. Pendi, Cak Insap, Cak Iya. Usnan. Tapi dari segi jasa travel ya harus berhati-hati. Iya. Kadang kire wis kedaluwarsa. Nah. Itu kan kok kejadian yang Batu wingi ternyata remnya blong. Itu Karena dia. memang sudah ndak pernah kir. Betul. Ya iku ya, makanya rekom nek ngusahno usaha travel, rem iku nggo cadangan sampai 5. Loh, sajane kan sebelum berangkat Iya. kan harus dikontrol Iya, dulu. cross check dulu. Ah, Iya, ini tapi sekiranya kurang secara pernah. surat menyurat itu sudah melanggar karena memang nggak pernah dikirkan secara resmi. Tidak memenuhi syarat karena akeh-akeh wong turu kan nggone dukur-dukur yo. Iya, tanjakan. Kaya nang nggone cangar ngono. Ah, seperti itu. Tinggi tanjakane. Neka tanjakan yo Yo, turunan. nurun. Nah, faktor manusianya kadang-kadang remehno. Nah. Drivernya dimasrahno nang kernet. Betul. Nah, itu. Jadi di Betul. Batu Wingi kan yo ngono ternyata Kejadian nih. sing parkir iku kernete. Nah, Durung Pengalaman. sepira ahli Ya. malik nang jurang. Nah, itu. sing tas wingi iku nang gone porong apa itu pandaan Iya. jenenge. Nah, itu kan Ah, Purwodadi. bis Iya, brimob. iya. Ah, sing memuat anak SMA itu kan yang ngono kelalaian pada beliau ya pensiunan polisi pada supire. Ngantuk jarene. Ngantuk. Alasane Aduh. pegel. ya. Makane nek Iya. keadaan ngantuk, ojo pisan-pisan nyekel setir. Lho nek nyekel tok gak apa-apa, Cak. Lho maksudku iku ya nyopir iku. Lah iya iku Nyekel sampean tok. sing jelas ta. Lah, lah, Ngantuk apa nyekel tok mbek turu ya Oh, gak ini apa-apa ngomong Kak. kamu ambek aku gak tau ono enak. Saranku ya kayak kanca-kanca driver karo nyepir ngrungokno luduk RRI. Ah, itu Jadi loh. gak mau menghilangkan rasa ngantuk. Ya, ngene lho Rek ya. Yang perlu diperhatikan bahwa sing digawa ku menungso. Lah, iku lho. Dudu iwak pindang. Lah. Ngono ya. Duduk Ketika- iwak urang, duduk kepiting. Dudu jagung. Nah, ketika dilepas nang di pantai, bayangin orang-orang atas saya itu diawasi wong 6 wong 7. Lah kurang sih. Ayo, sanganong Satu orang membawai 50 orang gitu loh. Ya gak imbang, gak Nah, balance. makanya Berarti itu. lek siswane 200 berarti sing ngawasi kudu 300. Ya kan? Nek perlu 1000. Kangen ya. Oh, niku jange demo ta rekreasi. Nah, Ya, saranku perhatian apa, maringe perhatian. anak ya, enak travel sing teko NTT nang Surabaya nang Porong kudu diawasi. Ah, ya, Jelas. ayo, kurang aja lali ya. Apa NTB iku. NTB. Ojo kaya ngono. Wong iku kudu bersyukur rek. Aku urang kepiting Kudu madu. nrimo ing pandum. Duh, nek ana ya diterima dene gak ana. Ya diarep-arep. Lah iki durung kedul. Apa, Bah? Niki arek wis kangen madune, Bah. Ya wis muga-muga Iya. kancane awake dhewe Pak Kandar sing Betul. teko Jember iku Iya. mau Ah. ya gawe tulodo kanggo kaca benggala kanggo kita kabeh Ya. seniman. Ya mbuh sekolahan, mbuh perusahaan, Apa yo ya amin. toh, mbuh instansi-instansi yang Gila, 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 lain. gila, nyuruh. Oh, terus. Dikek bunga telang tak campur mbek madu. Oh, enak banget. Yo. Lo tiba bunga telang. Urang dicampur madu kepiting urang panggah. Nah, pas. Makanya juga jagung. Ngene iki keduten rek wong rek. Dirasani ngene. Tapi aku wis di WA kok. Lho apa? WA yang isinya apa? Kepastian ta ya apa? Ya apa rek iki? Lho WA. Kan wis nerima peng piro lho? Lho. Maksudnya nerima apa, Cak? Nerima apa Loh, iki? Kan ya maksudnya madu wis kejelasan keterima. itu yang dulu-dulu, sing sekarang yang akan datang kita pikirkan. Nenek flashback namburi sudah kelewat. Oh, ini kok menjagakan aja. Aku kan jaga no, Lah terus? ngenteni. Loh. Ya mumpung nang NTB, Arep ya ya, kaya NTB. ngono. Di sana kan juga banyak objek wisata kayak Mandalika, Iya kan. kayak Iya. apa jenenge iku? Objek wisata di balapan kan di NTB sana juga. Raja Ampat. Raja Ampat. Raja Ampat Papua. Oh, Papua ya, itu. Wah, ngerti apa enggak? Iki lho Batam. Batam Bu Ina no kalau Batam. saiki ya, RRI Batam. Jane gak padha ta? Pesenan Batam ya beda. Bedane ambek ndek sapa? Ayo. Beda ambek ndek sapa? Ya mbek dek sapa ya wilayahnya itu ya beda. Mulai. Wilayahku kan no, tanah pulau Jawa iki. Ah. Nek wilayahku. Lah sampean saiki Abah Cipta iku tinggal di mana? Sumbawa ngono. Sumbawa. Iya. Lah sampean ngomong Batam.
Sing penting lak semboyane, semboyane. Sing ngomong Batam iku kan awakmu. Iya saiki aku ngelingno tok kok. Supaya sampean gak keliru. Sing biyen ya wis biyen. Arek iki gak Semboyan semboyan. aku sing diwehi isin aku tak. Tangano kanca gak iso ngelingno. Wong raimu rai gedhek kok lapo isin iku. Ya apa harga diri rek. Kok ndang semboyan ono. tapi kabeh mang kudu duwe semboyan ngene ya. Iling-ilingen semboyane. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 RRI Surabaya Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Koordinator Karawitan Trio Umarwanto SSN. Ide cerita Cak Rosid. Sutradara Cak Haryanto. Dalu niki ndamel lampahan Naga Sungkem seri kalih tamat. Kanca-kanca ingkang nampi dapukan, Cak Eko dalu niki dados Pak Sutejo. Ning Ami maragani dados Bu Sarmi. Sukesi dipun lampahaken ning Purbandari. Narto dipun lampahaken Cak Kusnan. Narti dipun lampahaken ning Wiwi. Cak Insap dalu niki dados Batur. Guru
Ginanjar dalu niki dipun lampahaken Cak Haryanto. Cak Rosid maragani dados Wiguna. Kuntoro dipun lampahaken Cak Sabil. Pak Desa dening Cak Pendi. Mbok Desa dening Ning Murgiati. Cak Ning, giaran ludruk dalu niki kairing suwantening gongso Kyai Macan Putih. Lumantar Ruang Kesenian Mahameru RRI Surabaya. Operator dening Cak Isnan, pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Usono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Nuwun. Narti. Kon kudu manut karo aku lho ya. Iki wis tak gowo nang nggone guwa lho ya. Heh. Wis talah. Ojo lembeng ngono, Wis kudu manut, wis iso gak iso kudu manut karo. Kang sampeyan niku Kang aku mau nek gawe persembahan niku Kang Kang. Kok persembahan? Apa sih ngomong sing jelas. Kanggo tumbale guwa Seta Ganda Mayit kene. Gelem apa ora? Iku wis nduk nggone lawange guwa Seta Ganda Mayit kene lho ya. Mau Kang. Culno aku Kang. Gak iso, kudu manut awakmu. Iya. Kuncoro. Babakan iki awakmu aja melok-melok urusane Wiguna. Iki arek wedok sing bakal tak gawe tumbale guwa Seta Ganda Mayit kene. Iya, soalnya aku kepengen dadi wong sekti mandraguna. Mbok gawe dalan iki. Iki menungso padha peneliti mai Gusti. Mosok tega sekali. Wis tak niati, Wiguna wis tekad mergo arek wedok iki bakal tak gawe tumbale guwa Seta Ganda Mayit kene. Aja ngal-ngal yo. Aku Kuncoro memang kaki sepak gurun niku. Bener. Nek iso tak lirino kadang aja dibantu. Iku lak kanggone Wiguna, kanggone Kuncoro. Biyen awakmu nalika ndukne Bapak Guru gak trimo Kuncoro. Babagan aku diparingi pusaka mbare Bapak Guru. Bener. Sing awujud pusaka sangga bumi. Iya. Riko gak nrimakno. Saiki riko golek dalan petik. Ya. Golek kasepet sarono numbalno bocah prawan to arek wedok sing jek prawan. Bener. Mergo aku duwe kepinginan aja sampai kalah karo Kuncoro. Yen aku kudu wong sekti mandraguna. Umpamane gak sarana dalan iku ya apa? Ayo balik ning Bapak Guru, nyecep ilmune Bapak Guru sing luwih suwe. Wis supaya kasekten iku tiba mbarek Kang Wiguna. Kuncoro. Gak usah ngelingno Wiguna. Wiguna wis tak niati tak kajati nek aku arepe nggawe tumbal guwa Seta Ganda. Kang Wiguna. Sepurane. Kepeksa tak jambal. Umpamane anak wedok iku tak
tak gagalno tak go mlayu teko kene Rika ya apa, Kang? Loh, wani karo Wiguna kan. Kang Wiguna. Bangsat kurang ajar. Wah, ya. Wah. Wani kok, Kang. Hei. Wah. Loh. Mlayu. Kang Wiguna. Kok Kang, matur suwun Kang ya, Gini, matur gini. suwun Kang. sepurane ya. Sapa jeneng? Jenengku Narti, Kang. Narti? Iya, Kang. Iki mau dununge ya apa kok sampai Narti ketemu barek Kang Wiguna termasuk kakang sak perguruan barek aku. Aku ya gak ngerti, Kang. Aku menok pinggir kali. Arep njopok ngombe karo kakangku Narto. Terus aku sampean duwe- diaret-aret karo pawongan iku mang, Duwe Kang. kakang jenenge Narto. Narto. Sampeyan diruda peksa diseret Diseret darat-darat ngono, Kang, nang kono. Narti. Saiki Sepurane. kakangku yo gak ngerti nasibe, Kang. Ono kono nok pinggir kali mang, Kang, tak tinggal Pisah aku barek diaret-aret sampeyan kok. mergo Kang Wiguna iku mau. Iya, Kang. Narti. Mbok menawa iki dadi lakumu wis ora apa-apa. Yo, Kakangku mang yo dicukil mripate ketoke, Kang. dijukil matane. Terus Sing nyukil nanti- sapa? Iya pawongan iku, Kang Kang. Wiguna kok tega mentolok. Sak padha padane titah. Ayo, Kang. Wong pamrih kate golek kasekten ngugekno marang liyan, numbalno sak padha padane menungso. Kang. Nanti. Yo tolong ayo ditolaki kakangku mang, Kang. Nun sewu. Kene mboke, ayo mboke. Tengen. Iki kaya anak dhewe. Loh, Pak, Kuncoro. loh, Mbak. Kok tak goleki nang ndi-ndi bapak kali ibumu iki mbokmu iki nak. Golek awakmu ku sampe tekan ndi-ndi. Sik tak Pak, Riko kok ya kebacut. Mbok wis tuwek ngono sampean arep-arep sampe teko kene iku lah opo? Saking kangene ambek awak. Saking kangene mbakmu takon terus karo anakmu. Awakmu nak. Mbok, ini Mbok. Iya nak iya. Aku tak sungkem dhisik barek Riko ya. Dari Mbok. kangen dirangkul-rangkul kono. Iya, wis tak rangkul. Tak ambrungi wong iki anakku. Tak iwangi munggah gunung mudun Ojo jurang. jurang. Iku gembol apa iki? Loh, Banyu. iki iya gawe nek ngelak nak. Walah, Pak, barek Mbok. Iya nak. Nalika semono aku lak wis kandha sih. Aku Iya. jange nang padepokan mepes Iya. ilmu supaya migunani mbarek tumrape titah kabeh. Le, nak aku takok yo. Arek wedok iku sapa nak? Sopo endi ana arek wedok? Heh, Endi ana arek wedok? nduk mburi ini. Oh iya, Pak. Ya, Kang, ngene lho, sapa iku, ngene lho. Kang? Ngene lho, Nak. nanti ya, Pak. Ya bot-bote Bapak. kepen ketemu karo awakmu mau tak iwangi. nak. Takon tangono ndi-ndi. Sekae wong Sampai tak teko takoni. kene iki mau. Kon padha waras ta, Nak, padha waras. Ya wis iki padha seger waras kabeh. Iya, Mbok iya. lah yo gak apa-apa to. Gak apa-apa nak. Mbok cek gak ngompolan sih. Enggak lah apa mbok ngompol. Kadang-kadang nek Mbokmu kangen tak aku tekono iki- pempres kok ya. Mbok iki gak ngompol. Eh. Nak. Terus iki sapa? Iki sapa nak? Iki mubot-bote aku mudhun nek padepokan ngamalno ilmuku Iya. sing diwecang barek bapa guru. Iya terus Iki mau dalan bocah iki arek iki jenenge Narti diruda peksa ya di heeh. barek wong lanang termasuk sak peguron barek aku Kang Wiguna. Ngene lho, Mbok. Oh, Ya, ya apa ya nak? kakang perguruan iku jenenge Wiguna. Waktu iku bapa guru maringi pusaka nang aku nang Kuncoro. Terus Kang Wiguna srek ati iri. Yo. terus nantang bapa guru arep golek ilmu dhewe sing luwih sakti teko bapa guru. Oh, Iya iya nak. Ning sayange Kang Wiguna iku kaya-kaya wis ora kaya kaya peksa karo arek iki terus perlu niki arep ditulungi. golek tumbal nang gua kene. Dilalah anak aku teko. Mbone Jange dipateni ono arek. gawene anak umek guru. Yo, Mbok. Nyatane saiki isuk tetulung marang sepodo padane urip. Iya, ono Iya, Nak. olehe. Heeh, wis Mulai pinter. aku njaluk tambahing pangestu yo. Iya, Iya. tak pangestoni. Wis ngene, Nak. Pak. Mbok, Iya. ya.
lek wis ketemu sih. Iya. Sauntara iki aku urung iso mulih, Mbok. Ya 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 ya. wis gak apa-apa. Wis tutukno lakumu nak. Ngono ya. Tutukno lakumu. Ya, wis aku tak Tapi sungkem bareng lali Mbok ya, karo Mbok ya. tuamu, nak ya. Mbok, Tetep ojo lali ya nak ya. wis ojo nangis, Mbok. Aku gak nangis cuma mewek aku. Wis ora kene-kene Mbok. Oh, iki kok potongane ya semejungi ngene iki nang Mbok. Jarik Riko sampai kembloh kaya ngompol Riko, Mbok. Oh, nyabrang kali. Wis Pak, sing sabar. Ya. Apa ndampingi to Wis ngomong aja kuwatir, ya. bomu tak ramute nak ya. Mbok njaluk idi pangestu Riko ya, Mbok. Pak, pangestono. Iya. Tak nutuk nglakoni sapa Iya. sing narti karo cacake Tak mujale pangestoni nak. Iya iya iya. Piguno. Narti, Iya, Kang. ayo diparani. Cacakmu nang ndi, Mbok? Ayo didoleki, Kang. Ayo, muga-muga cacakmu ora ana alangan apa-apa. Ayo. Iya, Kang. Budal. Ayo, Kang. Pirang-pirang dino iki padepokan ketoke kok sepi mampring. Adat saben murid-murid padha nglumpuk ana ing padepokan. Nanging kalodhangan iki sawise aku ngekei pusaka barek Kuncoro lan Wiguna kaya-kaya runtik atine metu saka padepokan. Ora ngakoni yen to aku sejatine. Iya. Nanging aku ora duweni rasa mangkel babar pisan karo awak Wiguna. Aku tansah nyenyuwun marang ngarsaning Gusti sing akarya jagat. Muga-muga uripmu tansah dituntun marang dalan sing bener. Belum. Amit Bapak Guru. Dik Narti. Kang iki nok endi, Kang? Iki nang endi iki? Lho, Kula ingkang sowan Bapak Guru. Oh, Kuncoro. Kang sapa? Iki Bapak Guru. Kunco. Iya, sik. Bapak Kula Guru. Bapak Guru. Iya. Awakmu sapa? Menika Ngaturaken sungkem. Iya. ngenten Bapak Guru, menika wau wonten margi dilalah kula kepanggih kalian menika. Dik, kenalno matura jeneng sampean sapa lak ngono. Jenengmu Nggih. sapa, arek teko ndi? Nggih Bapak, kula Narti. Nggih menika Narti. Nggih. Kula Narti, Ngene, Bapak. Narti. Teko ndi awakmu? Iki didangu barek Bapak. Dalem kula niku Sukamara, Bapak. Menika wonten padusunan Sukamara. Oh, dalemmu desa Sukamara. Nggih. Enten Bapak, kula tak cerita sekedap. Menika ulahipun Kang Mas kula Wiguna. Ya apa balenono maneh. Kang Mas Wiguna ndamel ontran-ontran wonten Karang Padesan Sukamara. Terus Menika Narti menika salah setunggalipun penduduk wonten mriku kalih Kang Mase ingkang lami. Sapa jenenge dulurne? Narto, Kang. Narto. Narti menika dipun syarat kalih Kang Wiguna badhe dipun dadosaken tumbal pamrih Kang Wiguna pados ilmu kasekten. oh, dadi kaya ngono. Inggih. Lah syaratipun Narti menika tasik perawan dipun dadosaken tumbal lan malih Kang Masipun menika cacakipun Narti menika nggih dipun congkel motonipun Bapak. Menika lak kebacut Kang Wiguna menika. Tumindake Wiguna kaya ngono. Inggih, merga sirih ati jaman sakmenten Bapak Guru paring pusaka dhateng kula, Kang Iya, Wiguna mboten nrimakaken Bapak. Kuncoro. Nek nganti tumindake Wiguna sing kaya ngono, jagat iki gak iso tentrem. Mila menika, Bapak. Lajeng kados pundi anggen kula nglampahi
wonten kedadosan menika menawi mboten Bapa Guru ingkang paring pitedah. Kunjoro, aku rumangsa salah. Aku rumangsa kliru. Kaya-kaya Wiguna iku corok bayi merucut saka gendungan. Menapa pusaka ingkang Bapa paringaken kula wangsulaken dhateng Bapa malih? Ora. Iku wis dadi darbekmu. Nganten Bapa. Iya. Lajeng Sinarti menika mangke kados pundi Bapa? Ngene. Yen to Wiguna iki ora ana sing iso ngelikno tumindake. Tambah suwe tambah gak karu-karuan. Inggih Bapa. Sebab dheweke ora iso meper hawa nafsu. Muja-muji marang setan. Mula ing kene aku kudu bisa nggawe tentrem para kawula kabeh. Inggih Bapa. Syarat saranane arek wedok iki. Narti menika? Iya. Lajeng sing iso nentremno swasana. Lho, ning atase namung lare estri sik dereng cekap umur lho menika Bapa. Napa saged nyirep wonten kahananipun ugal-ugalanipun Kakang Wiguna menika? Kang, aku wedi. Ora usah wedi. Ya, dirungokne dawuhe Bapa. Ya sarana sik prawan sunti. Sik suci. Mula ing kene aku bakal nyenyuwun mangarsaning Gusti. Muga-muga kanthi sarana arek wedok iki bisa mungkasi gawe. Nanging Kunjoro. Nggih, Bapak. Awakmu aja enak kepenak. Awakmu kudu tansah ndampingi karo arek wedok. Lho, lajeng menawi kula ndampingi lajeng tumindakipun Kakang Wiguna mangke kados pundi? Ing kono mengko Wiguna sing ngadepi awakmu karo arek wedok iki. Katen. Lajeng sak lindune menika. Kang aku gak iso apa-apa lho Kang. Oh, Aku manuta nanti, manuta dawuhe Bapak Guru. Bapak Guru. Iya. Sak lindune menika Narti menika nggadah kakang, nggih. Naminipun Narto, kondisipun sak menika nika durung mangertos kados pundi kahanane menika. Kaya ngono. Inggih. Nanging sing teka mrene rak Narti iki. Nggih. Yen to cacake Narto mbok menawa mengko bakal entuk dalan dhewe. Pekaten. Manuta ya Narti ya. Mula perkara cacakmu engko mirengne dawuhe Bapak. Aku diapakno Kang. Ora dikapa-kapa. Ora digawe tumbal ning kene iki ora digawe tumbal. Enggak ngono Kang. Ora. Inggih Bapak. Lungguh. Nggih, Bapak. Sedakep saluku tunggal nutupi baban Hawa Sanga. Manuta Narti. Meminta marang ngarsaning Gusti sing akarya jagat. Muga-muga apa sing dadi panyuwunku lan pangerpamu bisa kasembadan. Manuta Narti. Dadi Nggih, Narti Bapak. sauntara manggen ana padipokan kene aman-aman Narti. Ya. Aku nang kene. Ya. Sampeyan tinggal. Dawuhe Bapak Guru sampean apa? Ayahi, ya, manut. Wis Iya, to, Kakang. bukaan Iya, masalah cacakmu apa jari Bapak Guru? Kunjoro. Lajeng kados pundi kula Guru? Kene. Lungguh kene. Nggih. Sedakep meneng. Ati kan wening. Madhep mantep nyuwun marang ngarsaning Gusti. Apa kang bakal kedadian awakmu kudu bisa nampa. Inggih, Bapak. Duh Gusti ingkang arep jagat. Manuta Narti. Mirengno. Kula nyuwun mugi-mugi lari estri menika saged mungkasi karya. Mbengkas pepeteng ingkang dipun damel kalian murid kula wiku. Bapak Guru. Narti kok wujud? Bapak. Wujud ngeten, Bapak. Dados Narti ora sanggup. aku kok dadi wong lanang ngene iki. Ora apa-apa. Iki sarana ya kanggo nyirep kahanan ngene kanggo ngendhek lakune Kakang Wiguna. Minangka iki wis dadi lakune awake dhewe. Manuta ya Narti ya. Sing didhawuhne mbarek Bapak Guru sampean manut. Iya, Kakang. Ya. Dadi wong lanang. Loh, masih lanang yo ganteng.
nalika dadi wedok kaya ayu saiki Kuncoro. lanang. Ning Narti. Nun inggih Bapak Guru. Ketoke awakmu kok tambah nyedek-nyedek wong. Nggih, Narti padha lanang nang mboten napa. Lek kula wau tasik rupa wedok kula nggih mboten wantun celak-celak. Saiki ngene. Nek Sareng- kados ngeten Bapak kula kados pundi Bapak? Ngene. Sarene awakmu wujudmu wis kaya lanang, Nggih. ora pantes nek awakmu jeneng Narti. Enten. Mula wiwit dina iki awakmu bakal takai jeneng Joko Samaran. Joko Samaran. Joko Samaran Bapak. Inggih. Narti, aja lali. Giwange dicoplok. Giwange Iya, Kang. Iya, dicoplok. Kang. Iya. Inggih, lajeng kados pundi malih ingkang kedah kula lampahi Bapak Guru? Saiki ngene. Mbok menawa sarana iki awakmu sekarone bisa mung kasikarene. Inggih. Narti, Inggih Bapak. Joko Samaran. Ing kene awakmu bakal tak paringi pusaka pinangka dadi piandelmu. Makaten. Iki. Manuta Narti. Tampanana pusaka pecut sabu jagat. Iku minangka piandelmu. Iya Kakang. Sing ati-ati ya Narti ya. Ateges Narti saiki dadi sapa mau? Joko Samaran. Ya. Sak tindak tanduke kudune ya mesti seje karo nalika dadi Narti. Iya Kakang. Wis saiki ngene. Kados pundi Bapak Nanging eling den. Inggih. Senajan to awakmu wis duweni pusaka, awakmu aja tumindak sak karepmu dhewe. Nggih Bapak. Yen awakmu tumindak nalingsir saka bebener, kasekten lan pusaka iki bakal musna teka jiwa ragamu. Nanging awakmu kudu tansah tetulung barek sapadha-padha. Inggih Bapak. Sepisan, ping pindho awakmu kudu bisa ngelingno Wiguna. Kuncoro, Inggih. krungu. Aja nganti Wiguna nerusake tumindake sing kaya ngono. Lajeng Kakang Wiguna mangke menawi kepanggih Joko Samaran kinten semerap utawa Ora ngerti napa? bakal ngerti yen sejatine iki Narti. Eling-elingen Joko Samaran ya. Iya Kakang. Aja sampe ngaku mengko yen ketemu Kakang Wiguna aja sampe ngomong salah jenengmu Narti. Joko Samaran Kakang. Joko Samaran lan Kuncoro. Kanggo nyepetake lakumu supaya enggal ketemu karo Wiguna. Manci ana epek-epekku sekarang. Pekaten Bapak. Joko Samaran. Ayo, dawuhe Bapak Guru. ayo manci yo kiwalan ten. Aku sing Ya! dhisik. Yen wis manci. Aja tolah-toleh. Madhep mantep awakmu bakal tak uncalake enggal ketemu karo Wiguna. Nyun tambeng pangestu. Sing ati. Nuwun pamit Bapak. Ya! Ya. Bangsat kurang ajar. Kuncoro, Kuncoro. Kok wani ngalang-alangi Wiguna. Sampai aku pelayon teko elmune Kuncoro. Kebajut Kuncoro. Padahal aku bakal dadi wong-wongi sakti Mandraguna merga arek wedok iku. Tak gawe among-amongi tumbale Gua Seta Gondomayit. Kuncoro gak nrimano. Bangsat kurang ajar Kuncoro. Loh. Becik. Hah?
rupane ana pawongan sing mlayu-mlayu ngapak lakune Wiguna. Sopo iku? Wiguna. Eh. Aku Joko Samaran. Joko Samaran. Ayo. Awakmu gawe ontran-ontran. Awakmu gawe lorone atiku. Eret-eret ndolep perawan. Loh, mangku dhisik. Kok awakmu kok iso ngomong nduk ngarepe Wiguna? Eret-eret arek wedok nalari apa? Ngomong karo Wiguna. Apa sing tak wedeni Wiguna? Aku pancen ndoleki awakmu. Ngeleki aku nek wis ketemu karo Wiguna terus arep lapo? Lho ya arep tak perjayani. Loh, wani karo Wiguna. Bangsat kurang ajar. Ya. Hati-hati Joko Samaran. Wah. Yoi. Ayo. Wah. Yo. Ayo mlayu nang ndi kon Wiguna? Joko Samaran. Gak wedi aku. Iya. Doleki. Wis. Sareh. Joko Samaran. Iya, Kakang. Iya. Rumangsa bombong atiku. Aku, Kakang. Iya. Gurung lega, gurung lila nek gurung merjayani Wiguna, Kakang. Iya sing sabar. Dupeh saiki dadi lanang kerenge kok ngedap-ngedapi. Ya, sing sabar, sing saleh. Nyatane Wiguna bareng ketemu barek Joko Samaran, ya. Joko Samaran ngantem ping 3, Wiguna mlayu. Temen Kakang, aku gurung lega, gurung lila nek gurung merjayani Wiguna, Kakang. Joko Samaran, Ayo diober, Kakang. Aja nangis ketok wedok. Aku gak nangis, Kakang. Lah kok nembik-nembik? Saking mangkele awakku, Kakang. Sauntara, sabar sauntara ya. Teko kadohan ayo ditutne lakune. Wiguna ya apa? Ning pesene Kuncara Joko Samaran ya. Piandel sing teko bapa guru aja pisan-pisan dimakke yen ora kepeksa ya. Pusaka. Aku mung kepingin bales lorone ati Kakang Kunarto, Kakang. Aku ngerti Joko Samaran. Ayo Kakang diuber Wiguna sangkan parane, Kakang. Alon-alon. Lho, mesemu dik ketok wedoke Joko Samaran. Sing gagah. Kakang ojo guyon, Kakang. Aku iki bener-bener kudu merjayani Wiguna, Kakang. Gampang. Ayo Kakang, tetno aku, Kakang. Joko Samaran. Yen Iya, pancen ngono, Kakang. tak delok teko kadohan, ubren. Ayo, Kakang. Wiguna.
Iki kok ana menungso wani tapa brata no sak tengah alas. Ora mangerteni ing kene sing mbau reksa alas iki aku. Lho. Nek tak delok pawongan iki cacat mripate. Mesake. Apa sejolan karepe arek iki tak tangekno. Sana tangio aja enak kepenak topo ono papan ki. Enak anggonku nyemedi ono nggoning sak nisore wit sing gedene sakme. Kok krungu swara ora ono rupa. Oh, lho, naga sakmono gedene ono sak ndhuwure aku. Awakmu ora usah wedi karo aku. Senajan to wujudku naga. Aku iso tata jalma kaya lumrahe manungsa. Sana yo awakmu sapa? Aku kena diarani Nartanaga. Iki aku durung mangerteni sapiro gedene naga nganti bisa tata jalma. Ngertenon. Aku sing duweni panguwasa nalaske. Senajan to awakmu ora iso ndelok nanging awakmu krasa sajroning atimu sepira gedene aku lan perbawaku. Naga apa kang dadi apa sing mbok omongake nanging aku sik durung percaya marang jiwa lan ragaku. Aku kepengin takon barek jiwa ragaku. Umpama aku ngipi awakku tak jewet kok krasa lara. Umpama iki tenanan apa ya ana naga sing sakmene dene iki. Narto. Iya naga. Senajan awakmu ora iso ndelok nanging kudune iso ngrasakno. Awakmu ora ngipi. Iki tenanan. Oh, dadi iki tenanan naga. Iya. Iki aku njaluk sepuro sadurunge marang naga. Sebab aku kaya ngganggu gawe marang naga sing sakmene gedene. Pak sepuro. Ngene naga. Nanging aku pengen takon barek awakmu. Iya naga. Sejatine duwe karep apa awakmu mbok rewangi topo brata no setangahe ngalas kene. Iya naga. Aku nganti topo brata ana sak tengahe ngalas. Ana sak nisore wit gedhening sing kaya ngene. Mung betheke aku kepingin duwe ilmu. Kepingin dadi wong sing sekti mandraguna. Sebab aku nate digawe loro marang pawongan sing gurung tau tak kenal. Dadi kaya ngono karepmu. Bener apa kandhamu naga? Iya, tak
turuti apa sing dadi kekarepmu. Nanging yen wis tak kei aji kasekten, aja tumindak candala marang sapadha-padha. Awakmu kudu isa ngelingno marang wong-wong sing tumindake ora bener. Arto, iya Naga. Kene rada nyedak aku minggir rada ngulon didik. Awakmu bakal tak kei aji Jaya Kawijayan supaya awakmu sekti mandraguna. Naga, aku nyedak ana ngareping naga. Iya. Apa aku ora bakal ditadah tala mangsa barek naga? Umpamane aku kepengin nadah kala mangsa barek awakmu, wis ket wingi-wingi awakmu tak untal. Nanging aku kepengin ngerteni apa sebabe kok nganti awakmu teteki ono kene. Naga, Iya. aku nganti tapa brata ana sak tengahe ngalas iki aku mung kepingin bales lorone mripatku sing dicokil barek wong kang aran Wiguna Naga. Oh. Harta. Mbok menawa mripatmu iku bisa pulih kaya wingi uni. Nanging ana syarat saranane. Naga, apa kang dadi syarate? Apa kang dadi syarate watone aku bisa dadi wong sing sekti mandraguna? Aku manut barek Naga. Kaya ngono. Iya Naga. Yen awakmu bisa nemokne pusaka sangga langit ing kono ungkul-ungkulna sak ndukure mripat nyenyuwuna marang Gusti sing gawe jagat saisine. Muga-muga kasembatan bisa waras iso ndelok maneh kaya wingi uni. Naga, apa ya bisa kelakon? Aku ngopati pusaka sangga langit kamangka mripatku ora bisa kanggo ndeleng. Nar, iya Naga. Awakmu aja cilik ati. Gusti ku maha murah lan maha asih. Sapa wong temen bakal tinemu yen awakmu wis madhep mantep nyuwun marang ngarsaning Gusti. Mbok menawa kabeh iku mau bakal kelakon. Nanging ngerteno, yen awakmu sik wujud kaya ngene, suwe mijet wae ranti. Yen to kelakon awakmu goleki pusaka sangga langit, ing kene awakmu bakal tak sembur. Aji Jaya Kawijayan bakal tak lebokake marang jiwa raga. Ampanono, Ampanono. Napa? Wis lega rasaning atiku sakwise aku mbok wenehi ilmu nganti aku dadi sing kaya ngene. Arto. Iya Naga, aku matur sembah nuwun marang Rika dene apa? Aku wis kaya-kaya
penting nggawa jiwa lan raga kuno. Iya. Iki awakmu bakal tak kelambeni sisik naga. Iki rompi iki gawenen. Lan wiwit dina iki awakmu ninggalno alas kene. Golek ana Wiguna. Nanging aja gawe jeneng Narta. Jumbuh karo kawujudaku sing kaya ngene. Wiwit dina iki awakmu bakal tak kei jeneng Naga Sungkem. Kaya lega sakjroning atiku sakwise aku diwening busana marang naga. Aku nggawe rompi sisike naga. Mbok menawa dina iki aku bisa mbales loroning mripatku sing dicukil barek Wiguna. Wiguna. Kapan kowe bakal bisa ketemu aku? Kisana. Sopo aranmu? Kok wani nyeluk-nyeluk Wiguna. Yen pancen awakmu durung mangerti sapa sejatining aku. Kenalno, ya aku iki sing kenek diarani Naga Sungkem. Oh, Naga Sungkem. Awakmu sumbare kaya gedhek mampar-mampar nyeluk jengene Wiguna. Sak perlune apa awakmu, Apa ngomong karo aku? Ngene. Nek awakmu kepingin ngerteni apa sejolan karepku. Aku kepingin ketemu barek wong sing jenenge Wiguna. Apa bener awakmu ana ngarepku iki sing jenenge Wiguna? Gak selak aku Wiguna. Wiguna? Wiguna? Iya. Wiguna? Wiguna. Mapan kebeneran yen awakmu dina iki wis ketemu barek Sangga Sungkem. Ayo. Yo. Nek awakmu wis madhep karo Wiguna, Ojo cacak tanding karo Wiguna. Nanging dina iki aku njaluk tolong karo awakmu. Lho. Wiguna. Kok enak anggonmu ngucap saiki awakmu njaluk tolong barek Naga Sungkem. Mergo aku diuber-uber pawongan sing jenenge Kuncara karo Jaka Samaran. Nalare kepiye nganti awakmu diuber-uber? Upama tak critakno dawa. Mangko dhisik. Nek iso Jaka Samaran karo Kuncara patenono. Mangko awakmu iso ketemu karo Wiguna. Ngono lho. Dadi aku dina iki kok kongkon ngadang lagune Jaka Samaran. Bener. Yen kaya ngono sumingkira. Aku Wiguna! Iya. Mandek. Duh. Kakang, Jaka Samaran. ana pawongan ngendhek lakune awak dhewe, Kakang. Pesenku Jaka Samaran. Aja sampe nduduhne jati dirimu sejatining sapa ya. Lah iya Kakang, sampean kok nyeluk jenengku sih, Kakang. Ora apa-apa jeneng Jaka Samaran. Aja pisan-pisan nyebut jenengmu utawa jati dirimu sadurunge. Iya, Kakang. Intine goleki Wiguna.
Lah iki ana pawongan. Ana pawongan ngendhek lakune awak dhewe, Kakang. Yo sabar sik. Coba ditakoni. Kandel kulite, Kakang. Nakuni untuk gagah. Ngene yo, Nah, Kakang. heeh. Ayo, takonono, Kakang. Di sana. Iya. Kok durung tahu nate ketemu. Sopo sliramu? Yen pancen awakmu durung nate ketemu bare aku. Mongko kono alas sakmene gedene. Sajak-sajak kok ngendhek lakune. Ya iya ku mau wani ngendhek lakune awak dhewe, Kakang. Ya. Coba Dadi ditepungke. bener. Awakmu iki kangaran Joko Samaran. Iya, iki. Lah kae Adikku Joko Yo, Samaran. aku Joko Samaran. Aku mung sak Joko derma kancane Iya. Joko Samaran. Yen kowe gurung ngerteni sapa sejatining aku. Ya aku Naga Sungkem. Naga Sungkem. Kaya jenenge siluman. Ora lumrahe menungso. Menungso kok gawe jeneng Naga Sungkem. Joko Samaran. Kari gawe apa iki? Hati-hati. Pawongan iki kok ngendhek lakune awak dhewe, Kamu Kakang. lo sok gawe. Takonono, Kakang. Sapa? Joko Samaran. Joko apa? Naga Sungkem. Iya, bener. Aku Naga. Amit sewu ya. Adikku Joko Samaran barek aku jange liwat mrono ya. Mengko dhisik. Aku kepingin ngerteni. Yen awakmu katone nguber-nguber wong kangaran Joko Wiguna. Joko Wiguna. Ana kene? Menungsane apa ning kene? Apa awakmu ngerti? Ngene, Pawongan. nek awakmu pancen nguber-nguber Wiguna, aku sing ngalang-alangi. Mula sing tak jaluk sarana apik, ayo. Wani, Enggal bali sangka papan panggonan kene. Apa ora kosok baline? Ya. Joko Samaran mapan kebeneran. Iki sing diagul-agul barek Wiguna. Sopo sing gawe pepalange awak dhewe? Sing kena. Tandang ngono Joko Samaran. Ayo. Nek pancene awakmu iki wong sing sekti Mandraguna. Bukan dodomu leganingan. Hati-hati. Aku sing tak wedeni. Ayo maju. Yap. Ya. Sing hati-hati Joko Samaran. Aji gelap ngampar. Ayo. Bukan dodomu. Loh, ngetokno aji. Hati-hati. Joko Samaran. Loh. Ada endo. Lu aji-ajine ditamano Kakang. Deloken Kakang. Waduh langsung pecah Kakang. Iya. Untung aku iso ngindari Kakang. Rupa geni kang mubal-mubal. Bareng genine mati wujud watu sakmono gedhe. Ora kena di pecah Kakang. Ora kena disembrakno. Iya. Sing hati-hati. Yen ngono Joko Samaran iki gak kenek digawe sembarang. Bukti lan nyatane. Aji gelap ngampar tak tamakno nang goning jiwa ragane. Kok dadak ngeneki watu. Saiki gantian. Saiki gantian aku sing Hati-hati. Empakno pusaka sing teko Bapak Guru ning tetep hati-hati. iya Kakang. Yo, ayo Joko Sungkem. Tampanono iki. tampanan. Salaware iya. Loh. Mombol sakmono dhuwur. Joko Samaran. Delengen. Mencolot ana ndukure gunung. Kakang. Ketoke sakti iki Kakang. Naga Sungkem. Naga Sungkem, mudhun. Yen pancen awakmu sekti Mandraguna, mudhun. Aja ancen-ancen sak ndukure gunung. Aku ngerti Joko Samaran. Nek awakmu iku pancen pendekar sing sekti Mandraguna. Bukti lan nyatane. Ilmumu sing mbok tamakno nang goning jiwa raganing Naga Sungkem. Untung aku iso alas. Nanging ojo girang gembuyu. Hati-hati Dimas. Anggonmu bisa namai
ajimu sing kaya ngono. Ayo, Joko Samaran hati-hati. Ibarat petik ganti nyabluk. Tanpa nono aji. Iya. Ya. Bapak Guru. Iya. Bapak Guru. Joko Samaran. Inggih, Bapak. Iki mau ngetokne aji-aji pamungkas. Untung ana aku. Inggih, Bapak. Umpamane ora ana aku, awakmu bakal temekaning pati. Inggih, matur suwun, Bapak. Kok wonten kedadosan mekaten dunungipun pripun, Bapak Guru? Ngene. Kuncoro lan Joko Samaran. Inggih, Bapak. Senajan to awakmu ora mangerteni sapa sejatine arek iki. Nggih. Sajroning atimu mestine krasa. Loh, nyun sewu Bapak Guru. Menika mbela Kakang Wiguna ngendhek lampahipun Joko Samaran nggih kula Kuncoro. Kaya ngono. Nggih. Iki jenengmu sapa? Kisana. Naga Sungkem menika Bapak Guru. Aja ngomong. Aku kaya krungu suarane wong tuwa. Takon barek sapa sejatining jenengku? Ya. Yen durung ngerteni sapa sejatining aku, ya aku kena diarani Naga Sungkem. Balik. Oh. Sapa iki? Aku gurune Kuncoro, Bapak Guruku iki. Naga Sungkem. Kowe to sing diarani gurune Joko Samaran ya Kuncoro. Iki ngene. Aku gak perlu basa barek iki. Loh, iki Bapak Guruku lho. Ngerti? Sing tak pundi-pundi. Sebab ngalang-alange apa kang dadi kekarepanku? Nanging ngerti. Iya. Nalika semono awakmu tapa ana setanging alas. Ketemu karo naga sing gedhi. Awakmu dikei ilmu jaya kawijayan guna kasentikan. Loh, nanging ora kanggo pamer ilmu kadigdayan sing kaya ngono. Riko kok mangerteni yen aku nate diwenehi ilmu marang naga ana sak tengahing alas. Sapa sejatine Riko? Ngerten. Sapa sejatine naga sing ngekei ilmu awakmu? Iku sik tunggal guru karo aku. Senajan to dheweke wujute naga, nanging alam pikirane ngalang-alahi menungso. Mula Naga Sungkem, sejatine awakmu ki dibujuk alus di Jala Sutra karo pawongan sing jenenge Wiguna. Bapak Guru. Loh, Kurang ajar. Menapa saestu menika Bapak Guru? Dimas Joko Samaran. iya Kakang. Dadi mengkono dawuh Bapak Guru. Naga Sungkem. Iya. Iya Guru. Aku sadurunge njaluk pangapura barek Riko. Sebab aku gak ngerteni sapa sejatining Riko. Kanggo nebus kesalahan. Iya. Awakmu kudu bisa ngrangket Wiguna. Mati lan urip tak pasrahne barek awakmu. Kaya ngono. Yen pancen iku apa kang dadi kekarepaning guru, aku bakal ngestokaken dawuh. Aja kesuwen budal dina iki. Dina iki aku berangkat nyuwune dipangestu Riko, Guru. Bangsat kurang ajar. Aku tanding karo sing diarani Joko Samaran. Sampai aku kalah melayu sing koyo iki. Padahal aku njaluk tulung karo pawongan sing mripate wuta. Apa iku iso ngalano sing diarani Joko Samaran lan Kuncoro. Loh, nek koyo ngene aku bisa kalah. Lho,
Iku sapa iku? Loh, kok nang mlayu? Sapa? Loh, Wiguna. Mandhek kok Wiguna. Ayo, ya iki pawongan sing jenenge Wiguna. Ngerti ya? Joko Samaran, nyejep rene. ya apa? Wiguna. Heeh. Ojo enak anggonmu njabung alus Ndala Sutra marang naga sungkem wong kaya aku. Loh, awakmu lak tak ongkon. Aku njaluk turun karo awakmu, patenono. Joko Samaran karo Kucoro. Hah? Yen aku bisa mateni Kuncoro marang Joko Samaran, jelas awakmu sing girang lan gembuyu. Yo ning mangerteni. Heeh. Iki aku ora bakal mateni si Joko Samaran marang si Kuncoro. Ning terus kosok baline aku sing bakal merjayani Wiguna wong sing wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ya, aduh. Joko Samaran minggir lho. Minggir. Ben naga sungkem barek Kang Wiguna sing naga sungkem tanpa no ilmu. Oh, iki lho. Wiguna. Untung aku endok. Umpama gak endok, wah dadi opo? Hati-hati naga sungkem. Aji opo iku nganti ngeneki wit sigar koyo ngono. Wiguna. Yo. Ayo. Saiki ganti. Aku sing bakal namai Jiwarakam. Ayo mapano. Ya, bukan dodol. Ayo. Iku lap sayuto. Hayat. Aduh. Aduh. Naga sungkem. Loh. Sauncate Kang Wiguna iki ana pusaka tumimba ki. Iki pusaka Kuncoro. Iya. Aku yen eling pesning naga sing ana sak tengah nyalas. Mencedak aduh. Ya iki sing kena diarani pusaka Sangga Langit. Sangga Langit. Loh. Kira kagungane Bapak Guru Sangga Langit. Bener. Ya iki nyejak rene Joko Samaran. Sing diomongno marang naga sungkem wong kaya aku. Nanging kowe mangertenono. Mripatku nganti ora ketok dicokil barek Wiguna. Ning aku bisa mulya Jatiwuni yen pusaka Sangga Langit iki bakal tak ongkol-ongkolno sak dhuwure mripatku. Saksenono Kuncoro marang Joko Samaran. Iya. Joko Samaran. Sakwise pusaka ditamakake ana mripat. Ning nyatane saiki iso ndelok. Lho, naga sungkem. Sopo iki kisanak? Aku Kuncoro. Kuncoro kancane Joko Samaran. Oh. Joko Samaran. Joko Samaran. Iya, Kakang. Jaman samono Joko Samaran nanti cerita. Lah iya. Duwe sedulur sing jenenge Narto, Kang Narto. Saiki ngenteni dawuhe. Dawuhe Bapak Guru. Kuncor. Nggih, Bapak Guru. Bapak Guru. Tak delok rame. Nggih, Bapak Guru. Iki mau Wiguna wis dikalahne karo naga sungkem. Nggih. Piantune menika Entar. pawongan itu. Nggih. Leres bapakku. Awakmu saiki wis iso ndelok. Kula sampun saged mirsani menawi kula menika saking pusaka Sangga Langit ingkang kula ungkul-ungkulaken wonten sainggile mripat kula. Iku kabeh kanggo sarana saka pusaka Sangga Langit. Nanging kabeh iku mau madhep mantepe awakmu marang ngarsaning Gusti. Leres Silih warna. Nggih. Joko Samaran. Nggih. Inggih, Bapak. Wis cukup. Ing kene awakmu
wis iso mungkasi gawe karo Naga Sungkem, awakmu kudu badar dadi aslimu. Maliya dadi aslimu, Joko Samar. Menika saranane pripun? Napa nggih saged malih kiambak menika? Wong kulungono ngembarek pusaka sangga langit. Oh kados ngaten, Bapak. Nyedhak mrene. Kowe engko dadi wedok nah, bocah ayu. Kene. Joko Samaran, ayo. Naga Sungkem, ayo ungkulna pusaka iki. Ayo. Arya Sauntara. Madhepa marang Naga Sungkem. Iki bakal tak ungkul-ungkuli pusaka sangga langit. Apa kedadeane? Hiyat! Loh. Aku Kakang. Kang. Narti. Cara. Narti. Loh, Adikku Narti. Loh, adik. iya Kang. Nganti ket ana kedadian sing kaya ngene iki. Iya Kang. Kapsen ala. Sik tak Kang. Sampeyan kok mangerteni aku nek aku Narti. Lah sejatine sampeyan sapa, Kang? Awakmu durung ngerteni aku to. Durung, Kang. Naga Sungkem ya aku Narto. Loh, Kakang Narto. Bener apa kandhamu? Sedulurmu Narti, sedulurmu. Kakang Kuncoro. Kamangka biyen Kakang Narto kan mripate dicungkil karo Wiguna. Kok sakniki wis ngerti. Oleh jatirmu nggih, Kak. Nggih, Bapak. Kanthi syarat pusaka sangga langit yen diungkul-ungkulake marang mripate bakal pulih kaca Jatiwuni. Oh, Kakang. Iya, Di. Loh, iki lho, Pak. Iku lho, Pak. Ngopo ndok kono, Pak? Loh, Bapak. Mbak Sukesi, Bu. Mbak Sukesi. Aku golek lho sampai teko kene. Aku terus. Iso ketemu kene. Sampai teko kene to, Dik. Wis nak ayo balik mulih nak. Nggih, Bu. Dalah bapak kalih Mbak Yu Sukesi. Iya, Dik. Ya apa, Dik? Kula menika sak sampune jenengan usir saking Teko dalem omah. menika. Kula ngantos keronto-ronto wonten sak tengahing margi. Walah, Dik. Kula ngantos Pancakara Bandha Balapati kalih tiyang. Ya, aku yo goleki karo ibumu karo. Iya, aku yo goleki, Dik. Narto, Lho, iki- Narti, aku njaluk Iki ngapura sapa? yo, Kok kabeh akeh? sing salah aku. Ya apa, Kak? Kula Sutejo. Sutejo yen ngono muridku sing paling tuwa ning Padipowan. Inggih. Saiki ndi pusaka sangga langit? Rikala semanten. Rikala sangga langit ical. Terus Dipun Niku kula ingkang mendhet, Bapak. Kula ampelaken kalih Kakang Wiguna. Lah Kakang Wiguna niku rak sambet tresna kalih kula. ngerti yo. Wiguna iki menungso sing tumindak candala. Oh alah lah terus ya napa niki? Kula nggih mboten ngertos, Bapak. Iya. Di Adi, aku njaluk ngapura ya, Di. Sakjane sing njuga pusaka ki aku, Di. Naga Sungkem, Inggih, Bu. pusaka sangga langit iki dudu darbekmu. Lajeng Nanging duweke muridku sing paling tuwa. Bapak Sutejo iki. menika tiyang sepah kula, Bapak. Hah? Nika bapak kula, Bapak. Iki wong tuamu. Inggih, Bu. Inggih. Mapan kebenaran. Yen ngono saiki kabeh wis ketemu karo keluarga. Nggih. Sing salah ngakonono salah. Nggih. Mula sing tak jaluk Salah, Bapak. kedadian sing kaya ngene aja sampe mbok baleni.